Iya. Alhamdulillah papa kangen sama Niken enggak? Lah yo kangen lho, Nduk. Lah kowe dikangeni nyang apa tungguh ning kene kok terus papa kok pleroki nganti aku terus kudu mlayu nyang apa? Kok ngene nyang apa? Apa nyawang papa kok nyelot nom apa nyelot anu lho. Heeh. Ora papa nyelot tuwa. Lho, tuwa kuwi metune karo Pak kami tuwa. Dadi aku kancaku kuwi para perangkat-perangkat. Percil nyelot tuwa apa tuwek apa nom? Percil. Ya. Nyelot Mengkeret. ndak. Napa? Sing jujur, Nduk. Sing Kayak jujur. aura kejahatannya kuat. Berarti dirimu itu Kok iso ora kejahatan kuat iki lho. Kowe kok ganas men to malian kowe iki. Kayak ndak ada aura positifnya Positif, gitu. negatif terus? Iya. Hati-hati lho, Cil. kamu itu negatif. Lah sing positif Karena aku tuh bisa merasakan sesuatu, aku tuh Iya. bisa merasakan isi hati seseorang. Ini Bisa jenenge melihat tapi- aura. Papa kan lahir batin terus Nah.